Lho, Bapak Babing saya. Lha kuwi mbiyen tenjane sak pendidikan cuma mungkin lali. Masa Dol? Potonganmu jengkar enek. Salaman karo aku. Mangan bareng ning kono mau. Tak ajarne aku salamane batin njajal eling ora. Apa mungkin pangkling utawa mungkin gak kenal. Lah nyap piye. Tak ajarne kaya tak wasi wis bene lali. Terus. Kuwi mbiyen kan sak pendidikan. Karo kowe. Nggih Mak Cange. Niku sak pendidikan lah. Bapak niku kan jupuk teng angkatan darat. Ya. Kowe. Lah aku mengambil di angkatan laut. Lah kowe bagian apa? Golek kerang. Lah niki mbok wuling gicak sunat, wangel pedan pancal, nabrak pager cilik kelingan Dol. Balingan. Perwok ki cangkeme ngriki sigar cangkeme niki. Pentul niki cangkeme sewigar. Lah akhirnya dioperasi abi guakne bokongmu lho Dol, suwekne bokongmu ge nempel. Ngomong. Akhirnya diomongi, ora usah dicuilne bokong. Akhirnya, kan aku sunat to Dol, dadi pucukane takku ge nempel. Ge nempel pungane awakmu kuwi lho. Gak layak aku anggar cetuk sinden ayune kok lambeku tir. Mergo kanane ya. Penonton antusias sekali matur sembah nuwun ingkang pinarak dateng mriku nggih madhep rene kabeh. Matur nuwun. Lah kowe nyampet apa tutupi? Lah lek roh wedokan tir. Mary naminipun Mbak sinten? Mary. Kelahiran asli saking Nganjuk. gendeng. Lah kok gendeng piye? Aku lho lahir kok mbokku. Kok iso lahir kok Nganjuk lho. Wah, lah aja meletek teko patung prapatan. Ngapunten ya Mak Cang. Iya. Wong-wong kan dereng kenal kalih kula kalih Pak Pentul, kula asli Banyu. Niki tunggal kula lho Mak Cang. Saudara kandung. Saudara. Lah rasa gawe-gawe. Lho. Ya Amit dulu bukan mukrimnya. Lho. Lah kok iso bukan mukrimnya piye to, Dul? Kok kowe dadi dulurku Amit kalah ganteng. Lah, kowe karo aku gantengan aku lho. Lah kowe gantengmu mergo kesorotan raiku lho. Piye. Kena lampu bendal rono kelet. Ngeten lho niki liyane awar sekali jenengan mboten kula critani. Nggih, kados pundi, Mas? Adoh teko Mas. Kula kalih Pak Pendul niki tunggal bapak sejembok. Ya. Mbok ora tau cerita. Lho, ngene lho ceritane. Ora tau critane tenan kowe. Ngeten lho Mas ngeten. Nggih. Bapak kula nggih sami kali bapake Pendul. Ya. Omah kula kan Banyuwangi cedhek Alas Purwo. Nggih. Bapak niku setiap sura ngeten niki tapa teng Alas Purwo. Lah penak-penak tapa ning ngisor wit sing gedhi. Nggih. Niku enten dewa sing medun saking kacangan. Kayangan. Kok kacangan itu lho. Lah nggih ben ora ngantuk karo mangan kacang dewa. Oh nggih. Oh niku dewane kethek. Mudun. Dewa mangan kacang. Iki tenanan Dol sewampluk lho. Terus Bapak niku enak-enak topo enten dewa medhuk. nggih. Akhire bapak niku dibeto teng kayangan. Lah bapak niku dirabekne karo anake dewa. Jenenge Widodari. Widodari niku wau kelakon meteng 9 wulan 10 dina nglairne bayi cenger wujud kula. Nggih, Mas Gandu. Nggih. Nyuwun ngapunten lho kula menawi kasar. Jenengan tibake anake Widodari. Anak Widodari. Lah kok gandeng cenenge dadi dulurku. Lho ngene. Urung bar kok ceritane. Ngene. Tapi mbok gak tau ngomong. Ngene lho Dul rungokno. Saking gantenge bapak, ning kayangan kono iki akeh widodari liyane kepincut karo bapak. Akhire bapak selingkuh. Ki dasare mesti bapak ning kono celuthak. Karo bapak selingkuh, terus akhire konangan karo bapak karo maratuane bapak sing jenenge Dewa kae mau Dul. Akhire bapak diguak neh ning alam donya. Jadis. Lek nyeblokne tuludan duweres gek ning pinggire embong tapi sing dadi embong sik alas. Lah, teng pinggir dalan ngoten jange. Nggih. Udan terus lah bapak iki kademen ngiyup, Dul. Ngiyup ning isore wit asem. Wedi ta wit asem yen wedi. Lah ning isore wit asem iki ketepaan nek wong gendeng tek wedok. Berhubung bapak iki adem, wong gendeng iki mau ditengi karo bapak, Dul. Mesti bapak batin iki adem-adem iki masih gendeng diumbah juk gurih ngono. Terus ngeten, akhire kelakon lah wong gendeng meteng 9 wulan 10 dina nglairne bayi cenger wujud kowe. Ya berarti aku ki Anake wong gendeng. ya lek ngono ya padha gendenge. Lah nyapa? Lah ngerti aku wong gendeng kok mbok kancani. Berarti padha gendenge.
Ora usah ngepi-epi awake dhewe. Asine sing gendeng dalange. Lah kok iso? Lah ngerti kene wong gendeng kok dijak omong-omongan. Nek ngono sing gendeng ya ora aku tok. Sinten? Penonton. Lah kok ngoten? Lah ngerti wong gendeng ning dhuwur kok ditonton. Sing nemen ki jan Pak Priyono. Lah nyapa kok Pak Priyono? Nyapa Pak Priyono kok mau gendeng-gendenge? Lah ngerti golongane wong gendeng iso diundang rene. Sik. Anane Pak Priyono wani ngundang, kuwi mergo wis izin karo Pak Tentara kae lho. Berarti Pak Tentara kae Bijaksana. ora wani. Ora wani karane gendeng. Oh, wis seneng lah aku dibedil ndasku ngono. Ngapunten, Ora mungkin wani bedil aku. Lah nyapa? Lho, Bapak Babing saya. Lha kuwi mbiyen tenjane sak pendidikan cuma mungkin lali. Mosok Dol? Potonganmu wae jengkar enek. Salaman karo aku. Mangan bareng ning kono mau. Tak ajarne aku salamannya batin njajal leling ora. Apa mungkin pangkling utawa mungkin gak kenal. Lah nyap piye. Tak ajarne kaya tak wasi wis bene lali. Terus. Kuwi mbiyen kan sak pendidikan. Karo kowe. Nggih Mak Cange. Niku sak pendidikan lah. Bapak niku kan jupuk teng angkatan darat. Ya. Kowe. Lah aku mengambil di angkatan laut. Lah kowe bagian apa? Golek kerang. Apa enek wong angkatan laut golek kerang. Ngomong golek kowe ki nelayan. Niki asli dulurku lho Pak Jang. Nggih. Niki mbiyen cilike ngruweget niki. Pripun? Cilik ora wani sunat. Mbah kecepret. Mosok ketoke kereng ngono ora wani sunat. Jalarane gecepretan pentil kapok aku. Piye maksudnya? Ngeten, Nggih. waktu kula sunat iki ngruwe do tanggapne wayang tapi mboten wayang apik ngeten mbiyen sik urung enek wayang ngene iki. Oh. Lah niki mbok wuling gicak sunat, wangel pedan pancal, nabrak pager cilik mengke kelingan Dol. Balingan. Perwok ki cangkeme ngriki sigar cangkeme. Oh. Pentul niki cangkeme sewigar. Lah akhirnya dioperasi api. Guakne bokongmu lho Dol, ki suwekne bokongmu ge nempel. Ngomong. Akhirnya diomongi, ora usah dicuilne bokong. Heeh. Kan aku sunat to Dol, dadi pucukane tak kuwi ge nempel. Ge nempel kuwi ngono kamu kuwi lho. Gak layak aku anggar cetuk sinden ayune kok lambeku tir. Mergo kanane ya. Apa tenan no? Iya. Nyapa. Bener dulu iki nek sing rodok kisut iki. Lah rasane ambu-ambune piye to, Dul? Kan bendina kok rasane kok kaya mambu pesing. Pak Lurah ngapunten, Pak. Niki program wedhus dikasihne teng masyarakat wonten, Pak. Nggo namu wedhusmu kae piye? Saiki wis akeh. Kowe ya tau dikeki wedhus kok Pak Lurah to ngono. Lah ya berenah maune. Oh, berenah maune piye to? Maune urung. Lah terus saiki piye? Aku diwehi wedi lek anu, lek tak kencang ucul sak pathokane lho. Wedhus ngono, Dul. Lah timbang aku diseneni Pak Lurah, diwehi yo malah ucul. Akhire tak uber to. wedhus mau ber. Tak uber. Lah terus Tak saut ndak kena tampare. wah, kenek no. Pedhot akhire. Lah Tampare wedhus. wedhus melayu neh. Timbang aku seneni lurah Iya. RT karo RW. Iya. Wedhus melayu dedep iku mburi saut sikile anu mburi kan. Kenek. Akhire Terus pedhot. lho. Wedhus sing sikile pedhot. Timbang aku seneni Pak Lurah. Wedhus sing belai. Melayu. Terus Lah ngono ki gak trimo sing mburi kiwa tak saut pisan. kenek berarti ya. Kenek. Akhire terus Pedhot ya. lho. Sikile mburi pedhot ya sik mlayu. Ngono ki jek iso melayu. Lah piye? Ora nek sikile mikir ngarep tok. Si wedhus ki mau. Lah terus Aku akhire gregetan dedepi langsung rangkul gulune. kenek gulune. Gulune. Aman no. Wis pedhot. Sik to iki wedhus apa kok metel men lho. Gawe kok gedruk. Gak jare wedhusmu akeh kae piye to, Dul? Alah aku ngomong wedhus kapok, Mak. Lah nyapa? Angel. Kok angel wedhus iki penak lho. Penak piye yo? Wong tak kene pager ngono ki tak kencang roro matane isu bendul. Lho. Oh, nggak pancene ngaten, Mak. Matane mendolo ngoten. Heeh. Nganu Mak Jange. Bleru putih. Wedhus niku lek pindah kandang gampang loro mata, Oh. trek ngono. Ora apa-apa slamet ngono kuwi. Karo makku diomongi. Piye? Tambah nono lek isu anu banyu pipis. Banyu yo. Nah, Uyuhe sapa? ya ku
Wedhus kuwi to. Ha terus. Saurunge jago kluruk aku tangi. Heeh. Lah aku tangi aku nimbit-nimbit kok bojoku lek krungu kok timbangane gak penak to. Kowe metu ke kamarmu. Aku metu klothek. Subuh kuwi. Subuh. Sik peteng kae. Ha terus. Lah jenenge wedhus ki anggere arepe tak pipisi ngono kan mending gondo paling ya. Arep mau pipisi matane ngono. Tapi gondo piye ngono. Iya terus. Lah wedhus anggere tak anu minger. Wis aku dadi minger. Tak tut ning ngene iki minger rene. Si wedhus ki mau. Dadi aku nang kandang gemblodak kocapo sampai biar padang panggarung kenek. Terus Bangga urung kena mau pipisi urung kena matane. Urung kenek. Bojoku tangi buka lawang kandang. Lah terus piye? Lho, lah kok apik men kelakuanmu. Jare bojomu. Mambengi wis kaya ngono iso yamene jeng nguber-nguber cempe. Lah terus ya ngomong. Ya tamunge aku arep nambani cempe. Oh terus. Aku bingung timbangane aku tak golekne bathuk tak sirate matane wis. Kenek. Ngawan mati ya wis. Tak apa jenenge tombo tuwek. Oh ngono. Tombo tuwek. Iki ngene. Ngene dul. Awake dhewe kirene teko kan perkenalan. Aku tak duwe weling sekidik nggih. iya, Apa, kados apa? pundi? Niki gandeng kewajiban. Heeh. Masyarakat setiap aku pentas teng pundi mesti tak weki weling. Apa dul Tak kuwi? elingne yang Kanggo masyarakat berarti. nggih, yang namanya 7P, Mak. 7P. 7P itu apa? 7P. 7 yang pertama. P yang pertama. P pertama. P yang pertama itu pager. Pager. Iki ngadepi Agustus pagere iku Oke, sing sebelah-sebelah. persiapan Agustus. Bener. Omahe Iya. dipasang pager. Lek iso boto ya boto. Ora iso masang foto masih pring sing penting ditata rapi dilabur ya. Dicet tapi jagani lek nek Pak Pak Lurah Lurah. liwat. Labur dicet labur Heeh, dicet. Dadi Pak Lurah liwat dilabur. Oh, Beda. anune Tuapuk lho. pagere dilabur. Pagere ya. Pokoknya apaan Pak Lurah? P liwat? yang pertama. P yang pertama P kedua. P kedua parit atau kalenan selokan. Oh ngono. Ki ngadepi Agustus luwe-luwe usume udan. Nggih. Dadi ning kono ben gak ngembeng banyu, masyarakat sing sadar ayo diresiki dhewe-dhewe. P kedua. P ketiga. P yang ketiga yaitu pelataran atau halaman. Iya. Suket-suket laran sing jembrung-jembrung ki diresiki. Diresiki. Gak dadi sarang nyamuk. Betul. Aides. Aides dadi daftis. Aides Aideti. Dadi daftis. Aides. Oke, lalu. Loh, ngawur sing kisut ki lho. Aides aidektif. Biyen dijahit barang. Terus P yang keempat. P yang keempat yaitu perumahan atau rumah. Paribasane mung gedhek angger sing penting ditata resik ketoke kok asri disawang niku nyaman. Pokok dilabur. Pak Lurah liwat Terus dilabur. Terus? gedeke dilabur. P yang kelima. P yang kelima. 5. Nah, yang kelima itu pawon atau dapur. Oh. Tempat menyimpan makanan aja sampai kumuh mergo ning kono ki lek kumuh awake dhewe gampang mudah terserang penyakit. Betul. Pawon maksudnya ya. Terus P yang keenam. P yang keenam pekarangan mburi omah. Kudu resik. Laran sing membres-membresnya mumpung jenek panas ndang dibongi. nggih. Terus terakhir? Terakhir. P yang terakhir, pajeke aja sampai keri mergo itu dari rakyat kembali pada rakyat. Oke. Oh, hebat. Itu kewajibannya masyarakat. Mas Gandu, Mas Pendul. Nggih. Tak anu ya karo berkolaborasi dengan sinden-sinden saking Asta Nggih. Weh, Brata. Mas, Nyapo, Mas. nyapo? Enak apa? Enak Mas, apa? iki acara belum selesai, Mas. Selesai. Selesai. Kowe lek nek apa-apa ndang ngomong du. Iya. Wis sampe enek apa-apa kowe ora karo aku. Iya. Cukup dhewe piye? Matur nuwun lho, Pak. Niki perhatian. Oh nggih perhatian. Enak apa? Enak apa? Kaget. Sembarang sampe enek perkara. Lah kowe iki nyapo? Aku dhewe ya wedi. Monggo niki sindane Mbak Mary. Mbak Mary. Ya, Monggo Mbak Mary. Yang pojok. Oh niki. Nggih. Yo katur aja meneng Mbak Mary menghibur Mary. warga masyarakat Tulung Rejo. Sepot ico. Yo.
kenal maka tak sayang. Amit nyuwun sewu nggih. Nggih. Sugeng dalu Biong Cangik Mbak Limbo. Wilujeng dalu Mbak Mary. Alhamdulillah akhirnya sampai juga. Nggih, Dateng Balai Desa Tulungrejo. nyuwun sewu nggih sekedap nggih. Tak komunikasi dulu bersama Pak Dalang. Iya, Sekedap nggih. iya. Balai Desa Tulungrejo Wates Kabupaten Blitar. Alhamdulillah penonton antusias sekali matur sembah nuwun ingkang pinarak datang mriku nggih madhep rene kabeh. Matur nuwun. Lah kowe nyaput apa tutupi? Lah lek roh wedokan Oh habis operasi mau nggih. Saking kulit niku mau nggih. sembungan pucukan mau. Layak pas aku macak sampean ngenang ngene batinku nyapa. Ya wis ngompet lho ngono kae. Ana kemringet lah aku ngono. Nggih. Kagem bapak-bapak saha ibu-ibu perangkat matur sembah nuwun, suguh gupuhipun matur sembah nuwun kagem anggota Astabrata Iya. Ki Dalang Akbar saking Nganjuk. Nganjuk. Nggih ngeten iki Dik Akbar mungkin keadaannya kurang fit ya Mas ya. Nggih, mboten napa-napa. Suarane ra diserak lha wong tanggapane saulane asline 30 dina to Mas. Mas Akbar iki ping 50 tanggapan. Lah nyanyi apa ae kok akeh men iki. Piye awan bengi ngono Mas. Oh, awan nggih. Kuwi ndalang campur layat apa? Piye to? Lah 30 saulan 30 dina lah nyanyi ping 50 ya. Ibu-ibu perangkat cantik-cantik semua memakai kebaya berbaju merah. Leres. Warnane merah, bapak-bapak nggih bagus-bagus. Nggih. Matur sembah nuwun wonten sego tiwul sampean mung dahar apa Mas? Lah getun aku. Lah nyapa to getun? Kadung imboneng mangkok soto bareng tak buka sandinge ge kadung tak iku ah. Lah kok nek tiwul lah iki Ya terus kesenengan. piye? Lah kula niku gedene nggih mangan tiwul lho. Wo ngoten. Oh, lho tenan duang. Cilik aku mbiyen untung makmur tak pangan mbiyen. Lah. Saya todol, ngapunten. Sego tiwul panjenengan karo jangan kates kan ya pas to sing kates. Sopo to sing masak? Enak to. Weh, sawu asin. Hei. Tegese gurih. Apa? Sampean ki piye? Gurih. Maksudnya krasa ngono lho. Wah, ya harus disyukuri itu wis Aku mau nembung ning panitia benjing Pripun? kula njaluk buntel saiki ngono. apane? Wis aku balik, jangan kates. Mengenek sisaku nek menawa gelem. Heh. Nyapa to, Dol? Nyapa. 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 Lambemu tutupi. Aku jenis cedek ngene wis ora penak. Mbak Neri. Injih. Derek tetapangan Mbak Neri. Naminipun Mbak sinten? Mary. Kelahiran asli saking Nganjuk. gendeng. Lah kok gendeng piye? Aku lho lahir kok mbokku. Kok iso lahir kok Nganjuk lho. Wah, lah aja-aja meledak teko patung prapatan. Tak kira ya domisiliku asal usulku ngono lho Mas. Dadi nggih. awak dhewe iki pertama ketemu ki urung enek perkawinan chemistry ngono lho. Lah, wila. Carane perlu adaptasi ngono ya Mas ya. nggih. Niki Ya sepurane lho Mas Wah, lha nek niki aku ngerti, nek Mbak. kital-kitule aturku ya sepurane sing akeh lho Monggo nggih. Mas. Lek kula niki kan wong Banyuwangi omongi kasar halus gak iso lho Mbak kula. Ngapunten dalem lho Mbak nggih. Ya nggih mboten. Nggih, apa-apa. menawi kirang pas kirang nuju nyuwun pangapunten. Injih, sami-sami nggih Mas. Injih. Piye? Ayo, tak bobrok. Ngapunten. Niki. Bocah niku pancen radi kaya ngoten niku. Mas Pentul dateng mriki niku boten piyambak. Lah nggih. Bekerja Ayo, tak bersama keluarga jenengan rene ya nggawa putra to Mas kayak sing orjenenge power si sampean e. Sing iki lho. Sing ibot persis. Sing ibot persis. Pancen anak ya tak gawa, bojo ya tak gawa. Layak no. Halo. Ayo bojo Ayo disalemi. ndang. Nang omah iki ya wis tak rantai ya teko kene. Wedhus apa piye mok rantai lho. Iki aku mbiyen trenyo karo iki mergo gisule iki lho. Gisul kowe. Gendeng. Niki pripun Biong Cangik Mbak Limbo? Niki mon Mbak. Niki Pak Lurah nggih taksih lenggah taksih nenggani para perangkat Bapak desa. kepala saya aku ki memandang fotonya Pak Roh terus tak padakno sing di piantone. Niki nggih. Nggih. Oh, iya. Lah kok Lah sing nika. Nika sinten? Sing ngene ka to. Nika ni sinten? Mbak Nandir. Mbah nandur mangklek. Ojo Mbah Nandur. Tak kira kae ternyata ini. Oh injih Bapak Tarmuji. Ah matur jebule sembah nuwun. Pak Tarmuji jebule yantune jek 6. Nggih no, Wah, Pasir Timur. Heeh. Aku lek enek Kowe lek pedhok kesawangane kok sungkan nyapa to, Dul? Aku makane lek roh Pak lurah Tarmuji. nom ngono kesprene kadang atiku lara. Lah nyapa to, Dul?
kula eling nalika kula mbiyen kan tau dadekne lurah. Heeh. Nah, lara kula niku napa? Saiki suwengi dilereni lho. Lah perkarane apa lha kuwi lurahe apa to, Dul? Lodrok. Wow. Pancen iso. Bapak Lurah katuran minggah wonten ing Monggo, pepanjenengan. Bapak Lurah, monggo. Katuran minggah dateng panggung. Dipun support dulur, monggo Bapak Dipun Lurah. support Bapak. Kersane menyampaikan sepatah dua kata. Iya, monggo Pak Lurah. Kene Yayi. Rodok parang pun Kakak. Monggo Bapak Lurah. Pak Lurah mau eret-eret ning ndi lho ya? Mriki mawon. Arek iki engko lak lencu. Leh, Kula niku gampang katut lho. Dereng kertas kula jenengan. Oh ngoten iki. Oh kula teng tengah. Ngapunten nggih Bu Sinten. Kene. Nggih. Iki cah loro padha gendeng iki nyapet to. Menika Kowe jenengan nyapet lah mbok tutupin ae. kalian Pak Dalang ra dicaket Oh, menika sampean nggih. kene. Oh, iya. Nah, wis kono ning jeding-jeding kono sik kono. Nggih sareng-sareng mawon mriki. Nggih. Pangapunten Pak Dalang. Injih kados pundi Bapak Lurah? Niki wau kawula dipun aturi minggah saking sasana pagelaran. Nggih. Saderengipun kula matur suwun sanget atas nami sedaya masyarakat Desa Tulungrejo. Nggih. Panjenengan sakbraya sampun kersa rawuh wonten Desa Tulungrejo angestreni pagelaran dalu niki. Matur Sewalipun suwun kula sanget. nggih ngaturaken panuwun sampun dipun paringi kapercayaan nggih Bapak. Nggih. Nggih kula nggih matur suwun kalih panjenengan Pak Gandu, Nggih. Pak Pendul, Bu Meri nggih. Nggih, Niki Bapak wau sami-sami. bot-bote kula niki anu nggih mriyeng menawi tindak teng Curajati katuran pinarak nggih. Jebul ya Nggih, tangga Mbak dhewe. Nuwun. Lah kula niki wae kroyo-royo ngebotne mriki nggih. Niki san sarengan bersih desa teng Banyuwangi. Oh Banyuwangi. Nggih. Ada acara. Nggih niki wong kula ngebotne rene. Sebabe. Lah nyapa wong ngebot rene? Lah nang kono aku ora diundang kok. Bajingan. Nggih, salajengipun niki pangapunten ingkang agung. Niki kawula dipun aturi minggah, kula sampun paring hormat dhateng beliaunya Nggih. niki Kang Mas Akbar panjenengan nggih sampun. Nggih. Lajeng kula ken pripun niki Nyanyi. kula pun nanggap jenengan. Nyanyi, Pak. Lah kula Ngeten-ngeten mawon. saged Jenengan nyanyi. pilih nyanyi napa pilih nyangoni? Saged kula niku namung gedhok. Lah niku Gedhe saged, Pak. Lah gedhoke pun dados tiwul niku wau. Sing jenengan dahar niku wau lho Pak Pendul. Gethoki sing kata-katane sing sore-sore datang bulan kuwi to Mas. Senes, Mbak. Lek. iki ngono ki malah ngelikne nah. Nyapa ditutupin ae lambemu. Wah ngelikne lho. Ngeten mawon. Nggih, pripun? Niki mengke lek kula kedangon Nggih. wonten sasana pagelaran menika. Nggih. Nggih mesakaken dulur-dulur sing mirsani. Wah. Oh, Nggih. nggih. Mriki niki wau kula sampun nyentikani dawuhipun panjenengan minggah dhateng sasana pagelaran. Nggih, kula matur nuwun ngeten nggih, Pak nggih. Pripun, Jenengan pripun, kan pripun? ngundang kula tasik pisan niki. Nggih. Nggih, jeng lek ngundang malih ping pindho Nggih. bayar separuh mawon, Oh, Pak. ngaten, nggih. Separuh DP, separuh donge ngoten mawon. Berarti panggah no niku. Panggah. Oh, kowe iki malah kaya Ngeten Mbak Meri, Pak Inggih, Pendol inggih, kalian inggih. Pak Gandu. Nggih. Kalian Kang Mas Akbar. Inggih, Bapak. Sedaya pengrawit kalian Ibu Sinden. Sesarengan sedaya masyarakat. Niki kula sampun dhateng sasana pagelaran. Nggih. Niki kula nyumanggaaken mangke anggenipun paring libur dhateng sedaya dulur-dulur masyarakat Desa Tulungrejo sak sekitaripun. Ngaten, nggih. Kula nyumanggaaken pasrah dhateng panjenengan. Nggih. Panjenengan hibur dulur-dulur ingkang wonten mriki. Kalih nyuwun wedal nggih, Pak nggih. Nggih, pripun? Biasane kan wayangan iku jam sekawan pun biar. Nggih. Berhubung enten dagelane umpami dibaraken 7:30 napa angsal, Pak? Eh. Angsal napa mboten, Pak? Lek nek kula niku nderek mawon. Oh, nggih, nggih, Tapi lek. nggih pun awan-awan lah Nggih, mengke nggih, wancine pun gantos malih Oh, pakaryanipun. nggih, nggih, Ngaten. nggih. Kula nderek pun napa sugatanipun. Nggih, nggih, Ngaten. nggih. Nggih, gibarne jam 5 mawon tambah 7 juta ngoten mawon, Pak. Nggih, matur suwun. Nggih. Pak Akbar. Nggih. Nggih, nggih. Matur Presiden, sembah nuwun Pak Bapak Yus. Kepala Sembah nuwun. Desa Pak Duduk, Tarmuji. Duduk. Injih matur suwun, matur Eh, suwun. paringi seger waras panjang umur. Dewa teratawan tae hawungone Yayi. Taruno panjang labun negara. Kepiye suarane garwaku sepiye?
Kowe awake iki garwamu oleh. Lah kowe umpama ngelakon dadi bojone Gandu, getun selama hidup. Lah nyapa? Wis jelas gak nyampe. Biong sange Mbak Limbo. Nggih. Sesuai dawuh atau perkataan yang disampaikan oleh Bapak Kepala Desa, Leres. nyuwun getuk-getuk tembang niku nggih Bapak. Nggih. Lah jere mung getuk. Oh, kowe iki kupingmu ki ya BS kowe iki. Lah tak kira yo njaluk lagu getuk tenan Gethuke wis dadi tewel. Tiwul. Tiwul. Oh ngoten. Pun mardika mawon Mbak Mary. Dereng wonten pamundutan. Dereng wonten. Napa lagune, Pak? Heeh, pun mardika mawon napa Oh apik kira niku, apik. Apa to urung? Heeh. Yo ngoten. Dalem Bapak selendang biru. Oke. Monggo, selendang biru. Tetos. Sik to. Sik. Cangkemmu. Orek sumber sewu. Minangkane pamundutan saking Bapak sinten Bapak? Pak. Pak Romli injih Oke. matur sembah nuwun. Midangetne wayang wong kene iki seneng wayang. Leres. Minangkane pamundutan sesarengan Asta Brata Group Ya. selendang biru kedep tasma aku nyawang. Sing musik. Oh sing musik tak kira kowe. Wah aku kadang yo kecelek kowe. Niki live nggih. Live. Selamat malam yang ada di rumah yang menyaksikan live streaming. Asta Brata Selamat Media. menyaksikan Asta Brata Media. Ya. Hari ini berada di Kota Blitar. Siap, Ya Pak. sehat-sehat selalu yang menyaksikan. Terima kasih. Iya. Oke. Monggo. Yuk selendang biru Mas Gandu Mas Bondo. Musik urung ki lho. Terima kasih Mbak Mary. Terima kasih Mas Akbar.